Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sedulurku, nih, mak tuh mau bersih-bersih halaman rumah. Nah, rumah mak tuh itu halamannya banyak sekali daun-daun kering karena kemarin hujannya lebat lor sama angin, jadi daun-daunnya kering banyak sekali. Ini ki kan ya lor ki. Review dene mak tula. Alhamdulillah. Semoga berkah nih. Duriane mak tu di depan rumah. Ah. Ini nganu lho, iki nganu lho sing rontok wis ukih banget. Tapi seandainya dadi kabeh yo wite malah do sempal ya lur. Wis ana sing gedhe iki lur. Masih kecil gitu Ren, masih kecil. Sama itu udah besar. Kelor ya. Iki wite durian iki sekitar 6 tahunan lur. Biyen mak tuwi kanu lur. Sangger micet ning kota. Sangger micet ning kota kuwi nganu lur. Entuk duit lak lumayan lur. Mesti karo mak tuki karo aku kita tanjak ke nganu lur. Apa kuwi uwit-uwitan sangger micet ning perumahan Wahid, kuwi perumahan elit lur. Ning kono micet ben perumahan elit wong sugih-sugih. Yo Cina, yo wong Jawa ngono kuwi lur. Kuwi mesti mak tu ngger Bali kuwi menggo pada yo ning KPPT iki nganu lur. Ning KPPT iki mlakune adoh. Tapi mak tu niat banget ngono kuwi tak tukokke uwit siji. Ki mbiyen wite iki cilik kuwi regane 5.000 lur. Regane 5.000. Terus tak tandur ning depan rumah ini 6 tahun yang lalu. Saiki wis metu ping telu iki lur. Duriane metu ping telu iki. Nah, duriane iki durian montong. Wel, rasane lur legit ora umum. Nah, iki review tandurane metu di depan rumah. Iwet mangga lor, gandeng wite mangga kuwi dhisik wis tau kembang pisan. Ning karo pake kuwi senengane disempal-sempal kuwi lor klo. Pange disempal-sempal ditugel-tugeli ngono mergo ning cedhak wit duren iki lak wite iki endhek ngrembuyung. Terus nak wong lewat ki sok nyinggol-nyinggol ngono lor ganggu. Terus karo pake iki pange sing kuwi disempal dipotong. Engkae dipotong, engkae dipotong. Dipotongi karo pake. Dadi ora lek metu lur, dadi glojane ya lemune ngono lur. Iki mangga mana lagi? Dadine mangga mana lagi sing manggane gedhe banget kuwi lho lur. Nah. Iki mak tuh carane nandur ngene iki. Pokoke sangger meh mijet. Neng daerah kuwi saben dina lho ning perumahan kuwi. Dadi mak tuku kuwi gawe lubang siji ngono lho. Engko meh urung feeling pokoke sing penting gawe lubang ning ngarep omah ngene. Terus tak gawe kuwi lho, laran-laran ngono kuwi. Lah, kuwi larane daun-daune kuwi. Nah, tak gawe daun-daun sing wis berguguran ngono kuwi lho. Tak kok genggur luangan terus tak pendem. Dadi luangane le mak tu le gawe rada dhuwur. Gitu ku wit durian, wit mangga, wit jambu. Iki jambu madu lur. Wah, mbiyen wis tau metu jambu ini ijo legi banget iki lur. Nek yo gandeng kuwi le nandur kuwi terlalu dekat, terlalu cedak karo tanduran liyane yo ngrembuyung telan-telan terus ketok peteng karo pake karo bojone mak tuku terus di paprasi dilongi kae rapone wis metu
teleponen di Esamuna semetu. Terus alhamdulillah kuwi sing duriane sing kono ya wis metu wae akeh banget lho iki. Tapi yo paling sing dadi pira ya lho iki entek apa. Nak dadi kabeh malah wite ra kuat lho. Soale kebuak banget. Wite iki ger kembang tok kiwe nganti mentelung pange cilik-cilik ngono kuwi. Nah, ngene lho lur review. Lah pokoke dadi wong kuwi aja wegan. Yo yen duwe lahan kuwi yo ditandur-tanduri iki tetep manfaat lur ditanduri sing bermanfaat. Ngono lho lur. Nah, iki wit jambu, iki jambu madu. Pernah metu lur. Lah kae ra umum. Wah, ya soalnya jambu iki nak kelemon ngono kuwi biasane angel metune lur, kudune kuwi nganu. Godhonge di longi, tapi yo ora kober lah yo wis dhuwure sakmono. Iki sersat dicok yo wis pernah metu nganti adil. Payu pira nak 200.000 payu wet. Sersat sakmono. Sersate gede-gede banget. Oke. Sersate gede-gede banget. Lah iki lur, jebule sersate yo metu ek lur nah, metune alhamdulillah. Kuwi cek cilik kuwi ya lur ya. Cek cilik metu kuwi, metu neh lho. Iya sersat, kuwi sersat. Kuwi ya sersat kalau metu meneh. Lah iki wite duren, iki ki wingi kembang akeh banget. Gandeng ketigane dawa ya lur ya. Dadine yo do garing lor, tapi alhamdulillah pijak neng sing ngembang, terus kayo no sing dadi, kalau ki durian ni ki icu banget, legit banget lor, kaya ini durian musangking lor, jadi ni, lah kaya durian ni ki kulitnya icu, legit banget, ki jenenge durian durian musangking. Nah, sing iki sing kuwi durian montong. Nah, iki montong sing gak mau musak. Ayo review sing sebelah rumah. Indek mak tuwi mbiyen kan lho sanggar mijeti kuwi ning daerah kota, kuwi mesti mak tu anu lho tuku wit raketong siji mangga, tapi sing sebelah kene samping rumah kuwi wis urip lemu-lemu ning karo pak iki ora ngerti nak kuwi bibit unggul yang pake kan gawe ini kerja lor mangkat esok bali bengi dadi ini orang mudeng kuwi ini bibit unggul lah kaya lir kaya durian ini WTW gak sakmono nak sing iki patang tahun lor iki leku nantur ya WTW cilik patang tahun tole tak rabu anggar godong-godongan gugur kuwi tak gugur ngisore ngono kaya lor lah ngono kaya jadi yang ngisore reget ngono kaya ini ora apa-apa ngono. Durene kae lur. Kae metu telu gedhe-gedhene ra mung kae. Terus sing kono, sing dhuwur kono ya ana kae cek cilik-cilik. Kae ketok cek cilik-cilik. Kae. Nak durian montong kuwi. Durian ki saiki sing bibit-bibit unggul kuwi nganu lur. Nak metu ki nganu. Ora kaya ya, ora begitu des. Kaya durian lokal metu bareng. Dadine ngene, metu ana sing wis gedhe, ana sing cek cilik, ana sing gek kembang ngono kuwi lur. Dadine wis yes ngono kuwi. Iki wit. Iki alpukat super lur lah. Lemune kok ngono, tapi urung metu. Muga-muga engko taun depan kuwi wis metu. Iki dhisik bibite sijine 70.000. 70.000. Iki wis telung. Iya ya semeh patang tahunan iki. Wis patang tahunan lumetu nak nongkone kuwi anu lur. Panen terus nongkone ku gedhe-gedhe legi kandel. Kuwi dhisik 20.000 sawet. Sawet cilik ngono kuwi 20.000. Dadi mak tule nandur-nandur kuwi anu lur bibite tuku ning pertanian. Dadi yo cilik-cilik semetu. Enak sebelah kono lur, tak indik. Indik ati kene ya lur soalnya iki digembok lawange. Lah kae wit manggis, kae ana rong wit. Wis gedhe-gedhe lemu-lemu. Kae mbiyen
sakwite kuwi 35.000 manggis. Terus kae nak nanas, kae nanas e do metu lur, kae nanas batu. Nanas batu kuwi rasane manis banget. Iki yo sersat, iki sersat jumbo. Dadi nak nandur ning sebelah rumah kuwi yo apike yo tukune bibit-bibit unggul dadine ora kesuwen ning enteni yo lur. Larang sithik ning ora. Kesuwen ning enteni. Tapi yo dengan semangatnya maktu kuwi nak lunga tuku wineh terus di apa tandur. Saiki pake wis ora kerja tinggal menikmati ndelok tandurane do metu. Gedi-gedi, api-api, ngono kuwi pake seneng. Tapi nak maktu biyen ora ndakal-akal ngono yo. Pake saiki leren nek kerja yo ora duwe tanduran lur. Maktu kuwi wong wedok ning seneng nandur-nandur. Iki lah, iki kelengkeng pingpong. Nah, kok pingpong? Pingpong apa pingpong? Nak pingpong ki olahraga ya lur ya. Iki pingpong. Nah, kelengkeng pingpong. Iki ndisuk setau metu gwedi-gwedi banget, legi banget lur. Anu kelengkenge. Digedhi. Nah, nak iki saat iki kelengkeng iki ge ngembang. Wih, kayak ngembang sak dompol weh lah. Bing sak dompol, kembangnya kong ngono muka-muka dadi. Kelengkengnya gede-gede manis banget. Iki ser sate, iki nak iki durung tau metu tapi karo pake direncai gitu loh. Terlalu deket rumah, jadi iki apa pang-pang iki nglembrah-lembrah ning nggon teras lur lho dipotongi ngono. Nak jane bibit unggul ngene iki lur nak wis urip iki dilonglongi godhonge diopeni. Dikai pupuk, mak tu kan rantai pupuk, tapi pupuknya gara cuma laran, godong-godong garing, kok tak biuk ya kono wae. So nak wis, kira-kira bosok diurugi lemah, kan kita resik. Ngono lara. Ayo sedulurku, dimana kalian berada? Semangat, semangat, dan tetap semangat. Nah, jadi ini, yuk wilur, kena hiburan. Mak tu ijek belajar tapi saya dulu tak ngisar gimangan kita pengin lor pada angel hilang ni. Leno lipan leno kok kah makku ki benda tu kira sah larang-larang. Leno penawat kok bu nak tinggu ni ku nganung beten tak luntur lah. Aralek luntur ki malah aralek ganti-ganti lor ki. Satu sebelah nganu ya tak rauh barang. Yuhudu barang ijek. Lipan ijek kandel. Jadi semua seiler ya, entahnya matu, tolong didukung, ditutul abang-abangnya, di like, komen, dan subscribe. Matu memang yo sesuai orang aktif, mereka kui kahanan dan situasi. Fokus ngomong butuhnya cilek-cilek, oke? Tapi alhamdulillah, nak matu do kerja kabeh, do mapan, tunggalnya yo, enek sih ngomong dewi, tunggalnya nak sing cedak omah yo. Tak sambangi lur. Dadi ne yo tak sambi-sambi. Ana wong pijet yo mijet. Dadi ngono kuwi ning ora lunga dadah nak biyen lak tekan ngendi-endi lur. Saiki nak mau wedok, pas kerja dak pabrik ora penghasilane iki sesasi wis dipotong duit, potong distribusi ngono kuwi lur. Paling mak tu gerek nampa 150 200. Saiki alhamdulillah setiap hari dapat uang. Nah, mak tu kiyo dipai duwang di ngenek ke uang. Uang nganu kok, yo cek ngongso men nganu. Bukan ngongso ya lor, kabeh mau kan wis takdir amanah. Jadi uang kiyo nak sangguna ke mak tu do. Jaluk tulung, pijet, mak rek, mak tu sehat. Sik so nandangi, tak tandangi. Dekne yo gen sehat, gen mari. Mak tu yang tak rezeki, ya sing ngono kiyo. Jadi ini podo-podo ya lor ya. Wis ngene. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetap semangat. Kontane matu mau apa lagi le matu soalnya ra iso nganu lur, ra iso ngedit TV. Wis dah.